Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Surat Ali Imran ayat 141. Qala al-mufassiru rahimahullah ta'ala nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Am hasibatum an tadkhulul jannata. Balik apa to am hasibatum. Bal ahasibatum. Balik apa to nyono sapa sira kabeh. Anta dakhulu ing ento mlebu sapa sira kabeh al jannata ing swarga. Walamma ya'lam lan durung ngaweruhi durung ngelahiraken utawa ngedhahiraken pangaweruh lam mata mriki padha karo lam ya'lam durung ngelahiraken pangaweruh sapa Allah alladzina ing akeh jahatu kang padha perangan sapa alladzina mingkum saking sira kabeh ilma dhuwurin kelawan pangaweruh sing pertelo jadi delok wong akeh bisa dilihat wala ya'lamu sabirina wa ya'lama lan ngaweruhi sapa Allah ashabirina ing pira-pira wong kang padha sabar kabeh. Wa ya'lamu lan ngaweruhi sapa Allah ashabirina ing pira-pira wong kang padha sabar kabeh. Fisyadaidi ing dalam pira-pira kangelan banget kangelane. Waliyu mahisya dadi tumut mriki. Wa ya'lamas sabirin wa yamhaqal kafirin. Wa laqad kuntum lan yakti teman-teman ana sapa sira kabeh iku tamannauna ngarep-ngarep sapa sira kabeh al mauta ing mati. Tamannauna teng mriki fihi iku indal malafat tamannauna hadhu ikhdata ini utawi mbuang salah sijine tak loro fil asli ing dalem asale. Ngangen-ngangen al mauta ing mati mingko beli antal kauhu saking sadurunge yen to tetemu sapa sira kabeh hu ing maut. Hai sukultum ing dalem sekirane ngucap sapa sira kabeh. Laita lana yauman kayaumi badrin menawa lana iku kaduwe kita apa yauman dina kayaumi badrin kaya dinane perang Badar. Menawa kita iki bisa bertemu lagi hari seperti hari perang Badar yaitu berperang. Linanalah supaya merga oleh sapa kita maing perkara maing pahala nala kang merga oleh sapa syuhada pira-pira wong mati syahide Badrin. Faqad ra'aitumu saiki sira kabeh wis ketok iki dinane perang Uhud. Faqad ra'aitumu mongko teman-teman wis ningali sapa sira kabeh ing maut ai sababa tegese ing sebabe maut al harba nyatane perang. Wa antum tanzurun wa utawi sira kabeh iku tanzuruna padha ningali kabeh. Hai busyara utegese pira-pira wong kang padha ningali. Tata ammalunal hala. Tata ammaluna hale angen-angen sapa sira kabeh al hala ing tingkahe perang. Kaifa ya? Kaifa iku hale kaya apa? Kaifa iku kaya apa? Iya utawi hal ya apa iku? Angen-angenan ya iku. Kaifa ya? Kalima mangko karena apa in hazamtu keplayu sapa sira kabeh padahal wis angen-angen kepengin
ana perang, kepengin ana al-maut, kepengin ana perang, ya iso oleh pahala kaya wong-wong sing padha mati syahid. Lah apa kok kadek kepelayu barang? Wa nazala fi hazimatihim. Wa nazala lan temurun apa ayat ayat wa Muhammadun iki fi hazimatihim ing dalam kepelayune wong-wong mukminin lama usyi'a semangsane dikuncaraken dimasyuraken apa anan nabi satune kanjeng nabi iku kutila dipateni sapa nabi. Kanjeng nabi iku dibunuh pada waktu perang Uhud iku. Ada berita yang menyebarkan yang tersebar seperti itu. Wa qala lahumul munafiqun wa qala lan ngucap lahum maring mukminin sapa al munafiquna pira-pira wong munafik ing kana kutila farji'u ing kana lamun ana sapa nabi iku kutila den pateni sapa nabi farji'u mongko bali sapa sira kabeh ila dinikum maring agama sira kabeh. Wa ma Muhammadun illa rasul. Wa ma Muhammadun ayat niki sing temurun apa ayat wa ma Muhammadun. Ora ana utawi Muhammad iku illa rasulun angin utusan. Muhammad iku ya utusan. Padha kaya nabi-nabi sing biyen mati ya iso, dibunuh dalam perang ya iso, menang ya iso. Kad khalat teman-teman wis kliwat mingko beli sangi sadurunge Rasul Muhammad sapa ar-rusulu pira-pira utusan. Apa imma ta'au kutilan qalabtum apa to lek Muhammad iku mati marang sira kabeh kumbalik yang agama sing biyen ngono ta. Apa imma ta apa to mongko lamono mati. Lamono mati au kutila utawa dipateni sapa Muhammad iki rujuke teng Muhammad. Apa imata apa to mongko lamun mati sapa Muhammad au kutila utawa dipateni sapa Muhammad ka ghairi ka saliyane Muhammad ing qalabtum mongko bali sapa sira kabeh pala aqabikum ing atase pira-pira tungkak sira kabeh raja'tum ilal kufri raja'tum tegese bali sapa sira kabeh ilal kufri maring kufur apa to balik maneh ngono. Iki jenenge istifham ingkari. Wal jumlatu utawi jumlah al akhiratu kang akhir iku mahallul istifhami panggonan istifham al ingkari kang bangsa ngingkari. Ai makana ma'budan fatarji'u ai makana tegese ora ana sapa Nabi Muhammad iku ma'budan disembah. Nabi Muhammad itu bukan Tuhan yang disembah. Patarji'u mongko sebab balik sapa sira kabeh. Balik yang kufur meneh. Wa may yanqalibu ala aqibai fala yadurrallaha syai'a. Wa man utawi sapane wong iku yang qalib balik sapa wong ala aqibai ing ngatasi tungkak lorone wong mari Islam balik yang kufur meneh fala yadurrallaha syai'a fala yadurra mongko ora bahayani sapa wong Allah ing Gusti Allah syai'an ing suwi-wiji wa inna ma yadurru nafsahu wa inna ma yadurru angin pastine bahayani sapa man nafsahu ing awak dhewe man wa saya jazillahu syakirin wa saya jazi lan bakal bales sapa Allah asyakirina ing pira-pira wong kang matur suwun ni amahu ing pira-pira nikmate Allah oleh matur suwun ya napa bisa bati kelawan netepi iman netepi Islam. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idznillah kitaban muajjala. Wa ma kana lan ora ana iku li nafsin kaduwe awak-awakan apa antamuta yen to mati sapa nafsin illa bi idznillah angin kelawan izine Allah hukume Allah.
Biqadai tegese kelawan pestane Allah kitaban kelawan ditulis. Dipestekno ditulis. Lafat kitaban iku masdarun dadi masdar. Utawi lafat kitaban iku masdarun dadi masdar. Ai katapa tegese wis mestekno sapa Allah zalika ing mengkono-mengkono maut. Kapan ae wayahe mati nggih mati, muajalan hale wis di waktu-waktu. Muakotan tegese wis ditentokno waktune. La yataqaddamu wa la yata'akhkharu. La yataqaddamu ora maju apa maut wa la yata'akhkharu lan ora mundur apa maut. Kaliman hazantum monggo krana apa keplayu sapa sira kabeh teko perang lah apa kok kate keplayu. Wal hazimatu utawi keplayu iku la tadfa'u ora bisa nolak apa hazimah al mauta ing mati. Wasabatu utawi netep ngene perang Badar iku layak ta'u ora bisa medhot apa sabat al hayata ing urip. Wa may yurid sawabat dunya nuti minha. Sapa wonge sing ngarepno ganjaran donya tok ya Gusti Allah paring. Sing ngarepno ganjaran akhirat ya Gusti Allah paring kabeh dibales. Wa man utawi sapane wong iku yurid ngarepaken sapa man bi amalihi kelawan amali man. Sawabat dunya ing balesan ana donya ai jazaahu. Tege balesane amal minha saking dunya. Nukti mongko paring sapa ingsun ing wong. Jadi kei minha saking dunya. Ma kusima lahu wala hadzalahu fil akhirati. Ma ing barang kusima kang dibagi apa ma lahu maring wong wala hadza lan ora ana bagian iku maujud lahu ketuwe wong fil akhirati ing dalem akhirat. Wa ma yurid sawabal akhirati nuti minha wa man utawi sapane wong iku yurid ngarepaken sapa wong sawabal akhirat ing ganjaran akhirat nuti mongko paring sapa ingsun ing man minha saking akhirat ai min sawabiha tegese saking ganjaran akhirat wasana jazi syakirin wasana jazi lan bakal bales sapa ingsun asyakirina ing pira-pira wong kang padha matur suwun kabeh. Wa ka'ayyim min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna katsir. Iki enten sing maca qatala enten maca kutilah. Mugi mriki surat Ali Imran ayat 145. Mugi-mugi manfaat dumateng kita sedaya. Amin ya rabbal alamin.